mergo saka pakartimu aku nganti diwirang-wirangke ana ngarepe Kang Mas Haryadi. Mula ora ana gunane aku tresno karo kowe. Yo mergo saka pakartine bapakmu sing bakal nyidro yoswane Kang Mas Haryadi. Mangerti yo Mangli. Aku diwirang-wirangke. Lan kowe ngerti. Saiki bapakmu pasing singan wis dadi wangke. Rama? Yo kene kowe nangis. Ora ana gunane kowe nangis sone pengharapanku. Aku ora bakal welas karo kowe. Yo mergo saka kowe. Aku dinukanan. Padha karo kowe wis ngorek-ngorek marang raiku. He Mangli. Ora ana gunane kowe urip ana ing jagat bebrayan iki mulo manutoke tak pateni ning kene. Kang Mas Pangeran Alit. Dados kados ngaten. Yo kene ora. Pemanggih panjenengan Kang Mas. Saya mawi ngaten Kang Mas Pangeran Alit. Oke. Kula nggih. Mangli yo kene kowe bisa kandha kang kowe mangkono. Nggih, ngaten. Nah, kula pringas-pringi suwu kula loro banget awake. Boten nginten babar pisan pamita panjenengan kagungan pemanggih. Inggih kados ngaten jebulipun. Nanging bapak wis merengkang pernatan. Bapak wis wani mateni karo Kang Mas Haryadi. Nadyan kabeh mau ki wurung. Pangeran Alit. Kula menika sampun labuh kalan panjenengan. Labuh kalan negari. Nanging pangeran dados napa sulih panjenengan kok jebul kados ngaten lajeng ngocek jambang ngiran alet jebul panjenengan menika priyayi kang boten tanggung jawab kok enten nggih priyayi wonten kraton tumindakipun kekados ngaten jeng pangeran. Gulung-gulung jeng pangeran Alit. Jeng pangeran. Neng kene napa? Ajeng panjenengan tumindak kekados ngaten. Kula kekados. Tiang sepuh kula dados korban jeng pangeran. Jeng pangeran Alit. Malih kula ngaten, kula saged narik pawon. Kula tresnani kalian panjenengan, jenengan ugi tresnani kalian Mangli. Sampun nyetep madu ning katresnan kula panjenengan jeng pangeran Alit. Aduh Mangli. Ning kene napa jeng pangeran? Mangli. Aku sing luput. Serik as kula. Aku jaluk ngapura Mangli. Kertas panjenengan. Aku jaluk ngapura. Nganti tiyang sepuh kula kaya ngoten niku mawi panjenengan dos pundi jeng pangeran Alit. Dados pangorbanan. Bener. Pangeran Alit. Ngertos to panjenengan. Paman pasing singan wis labuh marang. Ibarat kula nyabrang wonten ing kali sampun dugi tengah-tengah. Mundur kebes maju nggih kebes kula niki. Ning kene napa jeng pangeran? Jebul kaya ngoten watak panjenengan. Mboten nginten babar pisan. Mangli. Aku njaluk gedene pangapuramu. Aku sing luput. Mula neng papan kene aku bakal dadi satrio balik. Pangeran Alit, yo Banteng Mataram bakal ngamuk oleh Mataram.
kados ngaten. Awe panjenengan kagungan rasa tanggung jawab jeng pangeran. Jeng pangeran alit. Jeng pangeran. Salah sawi jineng kadang dalem ngerso dalem sampean dalem kadang susuhunan ang pangkuran kini penjenengan menikon duweni tuminta ikan kato sengat orano gunane aku deku-deku noeng metaram serkabeh mawis di jakai karo kang Mas Haryadi kanjeng pangeran timur pulau kinaryo dato senopati ning projo metaram ingkang pari kedah ngedaaken pakarti penjenengan nanging yen penjenengan boten saged kula daaken kanjeng pangeran timur kedah adepan karo temang mloyo. Oh yen ngono penjalu padha karo kowe ngalangi karo kekarepanku mulo aku kudu nyingkir karo kowe. Oi hop hop ois ho ho mati. Kawan sambetan pun kalian pun Roro Mangli. Prayogi. Dipun timbali kemauan. Atang. Roro Mangli ditimbali. Korbanan. Ora perlu kowe wedi sakit kene. Mangri Kanjeng
Sultan arep dawuh ngendika lah supaya mirengno Sultan Angli. Nggih. Dawuh Kanjeng Sultan. Katesnan kuwi kena diarani mawa pangorbanan. Lan ana tetembungan Sabaya Mukti Sabaya Pati. Lelakon iki wis kedadeyan. Iki sapa? Mangli, kanggo ngresikke ati lan pikiranmu, katresnanmu wis disiki mati. Saiki mung kari seso, seso sing dilabuhi. Coba, yen pancen kuwi iso mbuktekake katresnanmu karo Pangeran Alit. Kanjeng Sultan. Iya, Wi. Sekawet, kula tasih Alit. Kula sampun prasetyo. Menawi to kula gadah katresnan utawi jodoh. Ing bincang saged to dados pengayoman. Ing Kanjeng Sultan. Katresnan kula jeh Pangeran Alit. Sumpah kula badhe kados pundi kula badhe nderek Jeng Sultan. Nggih. Nang papan kene. Nek sak menika Jeng Pangeran Alit sampun temekane ing pati. Kanjeng Sultan, kula badhe nglabuhi dos pundi katresnan kula Kanjeng Pangeran Alit. Paman wis bayi. Sak sedanipun kadang kula Pangeran Alit. Sira dalem. Kula mboten mentala jalaran menapa. Kamulyan ing Metarap menika kagunganipun kadang. Yo. Semanten iki kula mboten nek. Lho. Nyerempet dhumateng larapan kula. Ya ya ya. Yo mung tuju rahayune. Jebek. Paman, sira dalem kudu eling dadi pengayoman. Ngayomi kawula ing praja Mataram. Wonten sabdan kalian menika kula aturaken seni paman lan dika wepati. Piye-piye? Kula badhe wuh jipat asma. Sultan Getek. Sultan Getek. Mugi-mugi mawon. Sedaya kalepatan wonten ing Kasultanan Mataram. Kapan demo marang bumining pangapura wiwit den sak menika salajengipun nuwaken wonten rahayu ingkang samya pinanggih.